Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, para rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah niki kita tasyakur mujudaken syukur memperingati bocah-bocah ingkang sampun kebagian Al-Qur'an. Ya lumrahe disebut khatmil Qur'an. Khataman Qur'an. Ya senajana mboten sedaya nggih. Ana sing hafal juz sama, ana sing. Lah niki disyukuri. Sebab napa? Mboten kabeh wong. Mboten kabeh wong niku kebagian Al-Qur'an. Mboten kabeh. Mboten kabeh. Sementara Quran niku jaminan. Jaminan menungso bakal dijogo Allah niku Quran. Jadi Quran niku jaminan. Mula wong nek kok kebagian Quran niku wong bejo. Sak donya niki sing oleh garansi king Gusti Allah niku namung Quran. Damelanipun Allah ingkang dipun garansi kalih Allah piyambak niku Quran. Sedaya niku ya didamel tapi mboten digaransi. Gusti Allah ndamel gunung mboten digaransi gunung. Tapi Gusti Allah niku maringke Quran ancan garansinipun. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Dadi aku iki sing ngedhone Quran. Aku dhewe sing jaga Quran. Dadi Quran niku dijaga langsung kali Gusti Allah. Mila perkawis inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun niku dados landasan konstitusional cara undang-undang. Landasan konstitusionalipun para ulama, pokoke sapa sing pengin dijaga Gusti Allah ayo melu jaga Quran. Niku undang-undang. Jadi sapa mawon sing melu njaga Al-Qur'an bakal kejaga, bakal direksa kali Gusti Allah. Sebab niku jaminan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Jadi Quran itu punya potensi untuk njaga menungso. Nggih cuman kekuatan dan kapasitas orang untuk jaga Quran mboten padha mboten sami. Ibaratnya kok Quran niku produk ngoten nggih. Niku kelase macam-macam. Enten ingkang kelas nggih matur nuwun. Cara toko ngoten enten kelas grosir enten. Ada sing kelas grosir niku ya kuat. Borong 30 juz niku kuat. Ini kelas grosir, kelasnya ya Mbah Arwani, kelasnya Mbah Munawir, kelasnya sing sepuh-sepuh, kelas sing borong 30 juz. Tapi kan mboten kabeh wong niku kuat melu jaga 30
Jus mboten kabeh ya wonten sing namung kuat jaga Yasin tok ya ana. Ana sing kekuatane niku namung kulhu tok ya ana. Wonten sing namung kuat melu jaga Semilai Rahman Rahim ya mboten padha. Dadi barate ning kelas niku kelas PO niku. Kelas grosir. Nah, enten sing kelas niku namung pengecer-pengecer. Ya cara rokok ana sing tuku sak slop, ana sing tuku sak bungkus, ana sing sak lencer, lencer ijen. Lah mula Nabi niku mbatesi paling mboten niku namung sak ayat, balighu anni walau ayat. Sampai no Quran yang teko aku iki senajan sak ayat. Lah mula aja kuwatir sampean sing duwe mek sak ayat niku mboten sah. Lah aku bagiane meng Semilai Rahmane Rahim ya. Mboten napa-napa jenengan duwe siji lho sak monten agunge Al-Qur'an. Ya ana sing duwe 30 juz ya bejo kuat nyimpen. Ana sing name ina atau ina ya lu wong duwe. Mula para kiai niku kadang mboten ribet. Janjinipun Allah nek jaga Quran, mula sapa mawon dijak jaga Quran. Wong apik, wong elek pokoke nek pengin ku kejaga ya wis jak jaga Quran. Contoh nggih. Kiai-kiai niku kira-kira wong putus cinta ngono nek pengen bunuh diri sampean iso njaga. Ya ora iso njaga, ya tutno ning ndi ya ora ngerti. Mula nek ana wong putus cinta iki ora iso ana wong njaga. Sing iso njaga namung Gusti Allah. Tapi wasilahe menungso ana ben menungso iki dijaga Allah, diwasilahi kon njaga Quran. Mula supaya wong putus cinta ben kejaga dijak jaga paringi sak ayat biasane paringi innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin sak ayat. Mula wong-wong nek putus cinta ku wiritane innahu min Sulaiman wa innahu bismillah alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Kadang diwaca lagi 7 dina ngono. Ya sing disenengi wis bali wis ra sida lunga. Lho ngoten. Niki undang-undang, mula wong nek ra ngerti ngeten niki mesti komplain. Masa urusan cinta ngelibatkan ayat Al-Qur'an. Lho iku ora kok ngono kuwi. Bocah iki nek putus cinta, nek ora dijaga sapa sing iso jaga? Apa nyampean tutno terus, apa dipasung? Ya mboten wis ngluyur ben ning pasrahne Allah ben dek kejaga paringi sak ayat ben kejaga Gusti Allah. Lha mula kiai-kiai nek ning desa niku mboten angel. Tiyang nek mboten paham mesti nyalah-nyalahno kiai. Wong brandal kok dikeki Quran. Lho sakniki kiai niku weruh tukang kepruk. Kandha nang kiai ngono. Ya supaya sapa sing iso jaga preman. Rona-rona petita-petiti ngono. Paringi mawon sak ayat ben kejaga. Lah preman niku mesti gelem jaga nek ayat iku nggarai sekti mesti diwaca. Lah mula karo kiai ben kowe nek gelut menangan le wacanen idza batustum jabarin. Lah awak dhewe apa iso jaga wong beling ngono iki. Tapi nek ketitipan sak ayat mau idza batustum cepat atau lambat bocah niki kejaga Gusti Allah karena di dalam dirinya ono sak ayat ojo kaget iki lho iki ilmune kiai. Nek sing kono ngarani apa nempiling watu kok udah batos tuh musyrik wae dadi perkara. Niki lho kadang tiyang nek mboten paham ilmune ulama wis senengane nyalah-nyalahno. Nggih. Niku ono tiyang ra tau sembayang gara-gara penggaweane berburu celeng. Kira-kira sing iso jaga sapa wong model kaya ngeten iki? Arep kongkon sampean sembayang, dingkik celeng kok sembayang, ya celenge mlayu. Dingkik munyuk kok
mlayu wis. Ben wong kaya ngene iki cepat atau lambat diceraki dijogo Allah, mula paringono sak ayat. Ya ayat sing cocok karo kebutuhane dheke berburu, mula karo kiai paringi wa ma romaita id romaita walakinallaha roma. Akhirnya dicacak tenan ditirakati, munyuke mlayu mrono, panahe depno rono, menggok. Budi kula ilmune kiai-kiai sepuh. Lah, ini kadang yang mboten paham. Uang diuber polisi maling iki. Sing iso jaga bocah ndablek ngene iso apa? Paringi mawon sak ayat supaya ayat niku mangke menjadi benteng dia untuk dijaga Gusti Allah supaya ra kecekel polisi ngono paringi. Wa ja'alna min baini aidim sadda wa min khalfim sadda fa ghasyainahum fahum la yubsirun. Kok nek ngerti mandine suwe-suwe lak menggok nang masjid. Loh, ilmune ulama niku mboten bisa dipahami nek mboten didelok saking ngriku. Sampeyan njaga. Ana wong lanang kok bojone bojone cerewet ngono. Mang judeg mumet ini paringi mawon sumum bukmun umyum fahum la yarji'un. Loh, ngeten iki kadang mboten dipahami, dikira kiai ku ngawur. Lho kiai iki duwe tugas tanggung jawab beto menungso sedaya wangsul dhateng ngarsanipun Allah. Tapi wong jenis kaya ngoten niku dituturi ora mlebu. Langsung mawon dipanjingi ayate Gusti Allah. Loh, ibu-ibu ora sempet ngaji, ribet uripe, subuh pun masak, nangi anak, ngawan ngeterno sekolah, awane meneh jemput, makane bebek, sore isik masak ngedusi anak ngeter TPQ, bengi ajeng turu digugah bapakne. Lah iki kapan ibu-ibu niki arep deres Quran? Ya angel. Mula kesibukan ibu-ibu ngeten niki ben kejaga paringi Quran sing paling enteng. Sak ayat mawon. Nek diceluk bojone kon jawab nun kuwi Quran. Lha niki nek wong ora ro saking hebate para ulama. Lha dadi tiyang iki ana undang-undange inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Lha mula kadang bocah cilik kok nangis kon maca Quran ora iso ya titipi Quran wong bocah cilik kon maca ora iso titipi tulisno ning kertas linting ning jero kulit dijahit digawe kalung. Lho iku bocah cilik kon maca ya ora iso wayahe mlebu TPQ. Sistem penjagaan menungso ben dijaga nganggo Al-Qur'an. Lha para kiai piye? Sampeyan iso maca apa njaga donga sing mandine ora umum. Jenenge wong Jawa niku duwe donga ora umum ning mandine ya ora umum. Sunnah mata kaji hajiku jaran goyang tak goyang-goyang. Walau iki mandine ora umum niki. Ndak ada yang bisa mengendalikan donga iku. Wong kok kena semar mendem. Jaran goyang wis rampung niku. Lali anak, lali omah. Nggih. Sak jero-jerone sumur paling sing mlebu kebo siji. Tapi sak jero-jerone ilmu ngono iku nek nang wong wedok sawah mlebu, helikopter mlebu, Pajero mlebu lho, Innova apa meneh Xenia cilik mlebu nyemplung. Ha iku nek wis kenek jaran goyang. Lha mula supaya ilmu jaran goyang niki ora dadi ilmu sing medeni wong, kali para ulama kei penjagaan depan belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Sunnah mata kaji hajiku jaran goyang. Buntute dicekel maneh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lha niku ilmune keng mriku. Lha iku Quran. Mula Masya Allah. Lha iku lagi satu sisi Al-Qur'an.
Omah kok mek dijaga Allah tulisi Quran kaligrafi. Wong Quran omah ra iso maca Quran. Niki lah ilmune ulama lawas, Kang. Ngubur hari-hari tutupi tulisan Quran. Sebab nopo hari-hari niku iso dienggo ilmune karo iblis karena seluruh suku cadange menungso niku wonten teng hari. Mangke nek bocah niku lara sel inti teng hari-hari niku dijikuk transplantasikan ngangge donga. Akhire bocahe waras mari. Mula sakniki hari-hari niku mboten diguang ditabung teng bank hari-hari, nek bocahe lara sel intinya dijikuk saking hari-hari transplantasikan mari. Cara mbiyen ya dijikuk. Lah jin niku seneng jikuk niku. Mula supaya mboten dijikuk sel intine niku, mangke nek bocahe lara jine teka, tombome anakmu ning kene, ning bokonge wong iku. Lho ngono nek pengen waras tapuken bokong. Lu kan biyen ngono kuwi. Tambane anakmu ning pitik warnane ireng kae. Potongno terus mari ngedepno. Wis gelewit kene. Ya waras wong pancen sel intine ning kono. Lho. Lho supaya ngono iku kejaga tutupi ayat kursi tulisan wong iku. Terus kei lampu supaya ora kaidak wong. Terus dinai dom supaya ora dipangan kire. Lu ngono tok to asline niku. Lho iki ilmune wong tuwa mbiyen. Mula paham lho itu baru dan itu semua sesuatu yang tidak nampak secara zahir. Tapi kenapa ulama-ulama berani melakukan itu? Nyekel hukum inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Untuk apa? Memberikan sesuatu yang sebenarnya nggak bisa dilihat oleh mata. Sistem penjagaan idza batostum karo maling ora ketok. Sistem penjagaan innahu min sulaimana kali wong putus cinta mboten ketok. Sistem penjagaan sumum bukmun nang wong wedok cerewet mboten ketok. Tapi kenapa ulama-ulama mampu melihat itu? Wong mati kirimi Quran, wong opo ora ketok kabeh sistem penjagaan niku. Sebab wong biyen nek cekelan Quran niku cekelan tenanan, zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Dadi Quran niku petunjuke wong muttaqin. Lah muttaqin niku sapa? Yu'minuna bil ghaib. Mula wong-wong nek sinau Quran zaman biyen dihantarkan betul yang pertama piye carane wong iki duwe ilmu memahami ghaib. Sebab muttaqin kang kawitan niku yu'minuna bil ghaib. Mula wong belajar Quran ya bareng belajar ilmu piye carane kenal ghaib. Syekh Abdul Qadir dilungguhno 20 tahun ning Padang Pasir. Kali Syekh Mubarak Al-Madzumi Sunan Kalijaga dilungguhno 3 tahun. Mbah Hasyim Asy'ari saka hulu tekan hilir kali Brantas. Santri minimal nopo Dalailul Khairat, paling ora sinau hizib, minimal maneh belajar mahabbah. Santri ki cek roh gaib ku nek ndi tanggane. Sebab kalamullah bila sautin wala harfin niki nek didelok kudu nganggo sesuatu yang gaib. Lha mula ulama-ulama biyen niku mateng gaibe. Mula ngerti Quran niku dikirim nang wong mati, ngerti kok barange wong iku gaib. Quran niku nyuwuk wong lebu ngerti mlakune wong gaibe mateng bareng saiki wong do belajar Quran ning ora seneng karo gaib akhire angger krungu gaib gudiken. Lah niki masalah. Setiap pembelajaran Quran tidak lagi dikenalkan dengan yu'minuna bil ghaib. Ora ono gaib, ora ono. Nabi ra ngerti gaib, sing ngerti mung Gusti Allah. Awakne menungso ngerti gaib wis ora ngandel lho. Akhire begitu ra ngerti gaib. Apa mawon sing terkait Quran kok mambu gaib munine
musyrik. Lho iki lho asal muasale. Napa wong muni tahlilan kok dilokno musyrik? Soale tahlilan niku ana sing gaib jenenge ngirim donga. Ngapa ziarah kubur apa anggap musyrik? Soale ana donga sing dikirim lah iku gaib. Gaib kabeh. Titung dinan gaib ya musyrik, keris iku kok ana gaibe ya musyrik. Akhirnya kabeh perkara dadi musyrik. Akhirnya apa? Quran menjadi perdebatan zahir, tidak pernah menjadi ilmu batin. Akhirnya wong cekelan Quran ya mek lambene tok sing pinter batine mati. Ini awal muasal kenapa sing cekelan Quran beda karo sing cekelan Taurat, beda karo sing cekelan Injil. Taurat Injil sing disempurnakno kali Quran, ngopo sing cekelan Taurat maju, sing cekelan Injil maju, tapi sing cekelan Quran angger maca ayat malah ribut. Nih pertanyaannya. Ya. Lha mula wong sinau Quran iki aja ado-ado sinau sing kok ajarkan. Nek ora kon slet kabeh. Nah inilah yang terjadi kenapa neng Boyolali ribut musyrik, ribut apa, titik-titik musyrik, akik musyrik karena akik itu gaib. Sampai akhirnya sesuatu yang normal ora ndak tahu bahwa Quran niku dibutuhno kali sedaya makhluke Gusti Allah. Tapi gaib iki ra mateng. Riyadhah batine ora mateng, mula sing iso diwaca ya tek-tek Quran, sing ora ketok ora iso diwaca. Lho sampai uang kirim Al-Fatihah dadi perkara. Padahal sing butuh Quran niku gak menungso tok. Wong Quran niku cekelane nabi, nabi niku rahmatan lil alamin. Jadi rahmatan lil alamin niku nabi lah, nabi ku cekelane Quran, maknane Quran dibutuhno kali sedaya alam. Sampeyan waca wa ma arsalna lan ora ngutus sapa ingsun Allah ka ing sira Muhammad illa rahmatan kejaba dadi rahmat kanggo sapa lil alamin keduwe wong alam kabeh. Wong niku nek wong Jawa apa-apa wong masih wedhus ya wong. Ngapa sawahmu kok pageri pangan wedhus, wong wedhus kok gak dicencang. Telek ya wong, apa kepok pel kepecak telek, wong telek kok ning dhuwur masjid, telek ya wong. Lho berarti nek ngono Qur'ane dibutuhno kabeh. Mas yo sapi ya nek krungu Qur'an ya seneng. Mas yo wit nek krungu Qur'an ya seneng. Mula sakniki niku teng Jepang niku pun enten ilmu, wit-wit niku diwacana Quran buahnya lebih banyak. Banyu-banyu sing diwacakno Quran molekulnya senyawanya berubah. Iku nek wong sakniki wis roh kabeh ngoten niku. Cuman sing kene isih bekengkeng mogok gaib musyrik iki isih ana wong ngono. Jen patok bangkrong ya ngono kuwe. Ndak mau menerima. Taman-taman yang bagus, buah-buahan yang bagus puterno Quran, tumbuhannya lebih bagus. Lah nek wong biyen ngerti nek Quran niku rahmatan lil alamin Kanjeng Nabi, ya dites tenan nek wong biyen. Wong wis krungu seneng, kira-kira jin seneng ora. Mula wong maca Quran ning nggon sepi. Wacakno Quran, mangke terus semut apa kewan-kewan mencolot-mencolot. Niku bumi ngene-ngene sampean kan wis ora tau nyacak saiki. Quran kan diwaca ning dhuwur panggung TPQ mawon. Sampean ora tau nyacak ning Quran niku kabeh kepengin krungu. Lah sakbare Nabi wong maca Quran niku mek tekan lambe tok ora tekan ati. Begitu diwaca resonansi Quran mboten iso dirungokno kali makhluk gaib. Mula makhluk-makhluk gaib sakniki niku bingung ora tau krungu Quran sakbare Nabi. Mula wong-wong jin-jin ngoten niku paling seneng marani
kuburan. Paling seneng marani masjid. Mula jen-jen niku teng kuburan-kuburan kathah sanget. Napa malih kuburane wong alim, kuburane wali niku kathahe ora umum. Kaya khol ngeten niki wis jentok ngeten niki. Lho sampean ra weruh iki ratusan ribu jin ning ngene iki. Sebab napa? Wonten dawuh keng Kanjeng Nabi, kuntu nahaitukum an ziyaratil qabri fazuruha. Aku tau nglarang sira ziarah kubur, saiki ziarah. Artine napa? Jin iki ngerti wong nek berangkat ziarah kubur mesti ndongake. Lah nek ndongake para kiai ngulang ila ruhi ila hadrati. Nek wis muni ila ruhi ila hadrati, iki berarti Quran sing neng donya dikirim neng alam gaib. Wong sing mati niku wis neng dunia gaib. Ini proses transfer Quran saka zahir nang batin. Apa meneh ila hadratin nabiyil mustofa. Nabi wis teng alam mriko. Dadi Quran donya iki mesti nglewati alam gaib. Wa khususon ila ruhi Mbah Abdul Hamid. Ya wis ning kono Mbah Hamid niku, ora ning kene. Dadi Fatihah mesti nembus alam gaib. Apa iso? Ya iso wong nembus alam gaib nganggo frekuensine Kanjeng Nabi. Wong ila hadratin nabiyil mustofa. Mula nek sampean nang kuburan aja kaget. Begitu maca ila ruhi ila hadrati, kirimane sampean mrono tur mesti ikhlas wong ning kuburan niku. Macane mesti ikhlas. Akhire kono krungu alhamdulillah jari jin iki to kang arane Fatihah iku iki. Mula begitu sampean terus Al-Fatihah ngriko ya Allah seneng. Mula begitu saking senenge kadang teng kuburan yo ana swara klothek klothek. Niku wujud kegembiraan krungu kalimahe Gusti Allah. Cuman awak dhewe salah paham malah wedi terus melayu niku. Lah niki lho. Niki terkait kare yu'minu nabil gaib. Tapi wong maca Quran, belajar Quran tapi tidak memahami yu'minu nabil gaib ora dong. Ngene iki ya mesti demit musyrik. Mula kadang tiang niku nek teng mriku ila hadratin nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jamil anbiya'i wal mursalin wal ulama'i wasyuhada'i was salihin ila jami' awliyaillah min al masyarik ila magharibiha fi barriha wa baghriha sultanul awliya Syamdil Qadir al Jilani radhiyallahu anhu وإلى بين أمتنا من مشايخنا وجدادنا ونخص خصوصا إلى الروح عبد الحميد وإلى جميع أسر المغفورين الذين سبقونا الفاتحة. Langsung Fatihah. Kono begitu Fatihah diwaca ning donya mlebu teng mriko wong sing dikirimi wis neng kono. Akhire jen alhamdulillah iki ta jenenge Quran. Mereka rindu dengar ayat Allah soalnya bendina weruh alam akhirat. Alam akhirat ademe nek ana Al-Qur'an beda karo awak dhewe bendina krungune ra tau weruh alam akhirat. Mula rada metengkelek adine. Beda kono krungu kita Al-Fatihah. Frekuensi ini masuk ke alam gaib. Wong sedaya wis ning barzah, wis ning alam akhirat. Jin sing ning gaib krungu oh iki to Fatihah ya Allah. Matur nuwun mula terus klothek. Pengen menyatukan frekuensi karo awak dhewe. Iku nek sampean tahan biasane ngetok sampean. Matur nuwun nggih. Tur nuwun paringi akik mawon nggih. Ngono lha niki kadang niku nek tiyang mboten paham dikira nyembah demit. Ini proses barter menungso kene nggawa Quran kono gawakno akik. Ngono iki kan wong ora ngerti. Iki lo ilmu gaib yang dipahami para ulama. Mampu melihat sesuatu yang tidak nampak terkait Quran. Beda nek sing napa dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Muttaqine ora ngerti yu'minuna bil ghaib. Poso wis ora, wiritan ora, bar salam plencing, bahkan kadang nganggep sing gaib iki ora
ora ana. Lho niku lho itu fenomena. Kenapa? Karena memahami gaib niku mboten gampang, dadak ngelih, dadak ora turu, dadak napa. Lah poso mawon dianggap musyrik saliyane poso Ramadan. Akhirnya sekian banyak orang kehilangan rumus dasar menjadi ulama muttaqin karena kehilangan ilmu yu'minuna bil ghaib. Sampeyan pengen ngerti apa yang dikerjakan oleh ulama. Nah, sakliyane kuburan sing diparani sapa? Masjid. Jin-jin niku seneng ngumpul ning masjid. Soale kapan lawas gelise wong Islam mesti teko nang masjid. Soale didhawuhi idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul mesti teko ning masjid. Lah engko nek wis ning masjid dina Jumat jin-jin niku yang ngrungokno. Niku begitu ittaqullah haqqa tuqatih la tamutunna illa wa antum muslimun. Mulai dak krungu. Lah sing paling seneng ngrungokno santri sebab santri iku nek khutbah atine adem, atine ayem sebab tangane cekelan mimbar, tangane cekelan tongkat arep metiti ya ora iso wong cekelan mimbar. Lah nek sing ora dicekeli apa ngene suwe-suwe emosi. Lah nek emosi terus kono ya ora krungu lho kok iki muni apa. Lha mula kiai-kiai ku nek khutbah biasa mawon taqallah para rawuh sidang Jumat ingkang minulya. Monggo sareng-sareng ningkataken takwa dhateng Allah. Agek pira wis barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum langsung ngono. Kono krungu oh iku. Tapi nek khotib wis emosi, lho kok padha aku nesuan melpok. Lah ngene lho. Mula ngene iki wong niku dhek gak paham dikira lho ngono iku karangane ulama yo gak kan. Masyaallah lho iki lho. Lemula ditata dhisik yu'minuna bil ghaib. Syekh Abdul Qadir begitu ghaibe ditata metu pertama napa? Iblis petuk langsung. Sing haram halal. Sing halal tetep halal, sing haram saiki dadi kalau iki. Iblis iki satok ngono iki mateng. Lha niku lha wong niku nek ghaibe mateng. Niku enak. Soale mutakin sing nomor loro niku yuqimuna sholat. Nah yuqimuna sholat niku ngadep Gusti Allah iku ya ghaib ya ora ketok. Mula wong nek ghaibe mateng niku ngerti nek ibadah niku husnudzon ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya ora ngerti wong awak dhewe niku wong meng kaya-kaya tok kok ibadah niku. Kita meng kaya meng ka'annaka kaya ana sapa sira taro ningali sira ing Allah. Fa ilam takun mongko lamun ora ana sapa sira taro ningali sira ing Allah. Fa innahu stune Gusti Allah yaraka iku ningali marang sira. Dadi ibadah iki asline kan meng kaya-kaya. Apa sampean bendina sembayangi tahu petuk Gusti Allah? Ya mboten. Meng awak dhewe yakin lagi nyembah Gusti Allah. Nek hitung-hitungan weruh malah meruh jam. Allahu Akbar. Lah mek sampean goleki malah weruh rukoe bolong. Kupinge ting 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 es bakso. Lemula ibadah niku sejatosé napa? Husnudzon dateng Gusti Allah. Ya Allah, kula pun madosi panjenengan malah kula weruh luku bolong. Sajane kula pengin nyunyuk ruku bolong niku, tapi sebab kula yakin panjenengan ngawasi kula tak anteng mawon. Akhire anteng, kukur-kukur wae ora wani soal lagi diawasi Gusti Allah. Lho ngono, ora ngerti ketrima apa ora. Mula wong nek yu'minuna bil ghaibi mateng, bayangno mikir ketrima wae wis mumet. Tapi wong nek ghaibe ora mateng, rumangsane salat iku ngadep awake dhewe. Mula cerewet, salat ora ketrima, ora usoli haram. Apa pujian oleh. Nah iki karepmu iki termasuk wong sing ora di husnudzon karo Gusti Allah. Lho ngene iki. Akhirnya wong Islam agar bahas Quran
padu, tahiyatmu keliru, ngenemu keliru, apa-apa keliru. Lho iki lho Quran. Dul, mangkane masyaallah kadang kula wong cekelan Quran ning ilmu dasar mlebu nang Quran niku wis konslet kabeh. Akhire wa mimma razaqnahum yunfikun ya masalah. Soale infak niku ya gaib wong ora ketok. Sing diinfakno teko nyolong go bangun masjid ya ora kok ya masjide cagake cuklek ngono ya mboten. Saka dhuwit genah ya ora kok ya masjide luwe awet ya mboten. Sami mawon. Nggih jadi infak iku gaib. Lah begitu gaibe ora mateng, wong saiki niku infak dijaluk meneh ning donya wis infak 10.000 kok rung dadi 100.000 ya. Dulu sakniki kan kathah wong narik ngoten niku. Lah niki masyaallah. Niki tak terusno dawane ora umum niki. Sampeyan iso keteken tekan bengi. Soalnya ini rumus dasar. Durung walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Belajar Quran, belajar Taurat, belajar Injil kanthi tenanan. Lha saiki wong Islam senengane belajar Taurat, belajar Injil ora teko sumber sing asli, ning teko wong-wong sing bar pindah agama. Belajar Injil kok wong sing pindah agama Kristen nang Islam, ya rung sinau, ya sampean malah melu konslet padha karo dheke. Angger wong mlebu Islam langsung dikeki panggung, langsung pidato elek-elek Kristen. Akhirnya pemahaman sampean tentang agama Kristen tergantung wong kuculuk niku wau. Lha iku kan wong lagi mlebu ya persis kaya wong bar pegatan. Wong nek bar pegatan mesti sing dielek-elek mantan bojone. Wong nek bar pindah agama niku mesti sing dielek-elek ya agama sadurunge. Lah sampean wis dikongkon lakum dinukum waliyatin malah ketularan wong kaya ngoten niku elek-elek agamane wong liya apa ora tambah kucluk sampean. Lho ngene iki. Mula nek ana mualaf anyar kok langsung pidato iki lereni sik aja ngaji sik Kang. Soale wakafa billahi syahida. Syahadat iku Gusti Allah tok wis sing penting ngerti. Nggih, langkung sampeyan nek pidato kan iku terusane ana wakafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kufar rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujadai. Lah engko nek wis tarahum ruk'an sujadai yabtaghuna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Maknane wis sinau, wis belajar, wis ketok asari sujud baru kongkon pidato. Sampean ora bakal konslet soale labete wis ana. Nah iki lagi bar syahadat langsung nyekel mic ya dhek konslet sing ngrungokno melu konslet. Ya. Wah, ki lho ngene iku ora saiki wong saiki kan pede angger mlebu Islam langsung kei mic. Wah, ya di Yesus itu apa anak Tuhan. Kalau Tuhan beranak terus bidannya siapa? Oh, ketok niku pertanyaane wong goblok niku. Nek sampean ditakoki balik karo wong-wong ora iso jawab. Lah nek Yesus iku firmane Gusti Allah cara pemahamane wong Nasrani, firman berbentuk daging. Karena firman berbentuk daging mula kudu metu saka wong wedok perawan. Apa awak dhewe ra duwe? Kalamullah bila sautin wala harfin, ra ono swara ra ono huruf, mula metune teka wong sing ummi niku ra iso maca ra iso nulis. Berarti nek metu ayat kalamullah niku bener wong-wonge ra iso maca ra iso nulis. Padha karo ana menungso lahir kok wedok perawan wis metu kok isih perawan, berarti iki jen metu saka kalame Gusti Allah. Lu kan ngono kun fayakun metu lho ngono. Dadi wong iki mahamine iku ning terus mundak pangkat dadi anake Gusti Allah. Lu ngono ilmu lo jujuk sembrono sampean. Lagi sinau pidato ya konslet kabeh. Lha itu makane ya seneng adhe nang mlebu Islam seneng, tapi aja langsung kon pidato. Masalah mesti. Karena konslete dhek niki digawa mrene. Awak dhewe melu konslet. Akhire terus sing dipahami meng walantar do angkal Yahudi walan Nasara. Lali nih antar putune Nabi Ibrahim itu wis saling mendoakan kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Lali kabeh aja ngono ya. Lha niku lho iku gek teng mlebu mriku masalah.
Begitu ayat pertama medun Iqra bismi rabbika, sebut asmane pangeran sira. Pangeran sira iku jenenge sapa? Allah. Lah Allah niku mula senajan Iqra niku metu pertama, tapi asma Allah niku kengken nyebut digeleh kawitan bismillah, sebutan asmane Gusti Allah. Mula para kiai miwiti napa mawon ngangge bismillah. Bendina anane meng nyebut asmane Gusti Allah, nglahiraken disiplin ilmu naminipun ilmu tasawuf. Cara wong Boyolali jenenge ilmu tariqah. Anane meng ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Niku nglaksanakaken pelajaran Bismillah, ya Allah, ya Allah. Wong ilat Boyolali metune ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah ya Allah. Latihan pertama ngulang lambe nyebut asmane Allah. Moto ya diulang, tapi berhubung moto niku ra iso nyebut dijak melek. Kuping niku ya dijak nyebut ning ra iso muni dijak ngrungokke. Tangan niku ya jak nyebut ning ra iso muni cekeli tasbih. Bokong ya dijak nyebut ning ra iso muni dilungguh. Nih dengkul jak nyebut ra iso muni, mula dilungguhke kongkon sila. Ati ra iso nyebut, mula dikongkon lungguh sing anteng. Lah mula kadang ya Allah, ya Allah, ya Allah lambene wis mulai gelem, motone durung ya Allah, ya Allah, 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 Allah ya. Ayo. Allah ya Allah, ya Allah. Atine alah suwene. Lah mila wong ini iso nyebut kabeh asmane Gusti Allah. Akhire ya kabeh nyebut. Sikil kepecak telek subhanallah. Lambe apa tangan nyekel panas masya Allah. Delok wong ayu alhamdulillah. Lho kabeh nyebut. Tapi nek urung diulang bismillah mesti angel nggih ta. Wong nek wis diulang bismillah enak ndelok apa wae alhamdulillah. Sampai telek munggah masjid alhamdulillah. Santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kon dhuwur masjid lho kabeh kok. Bojo ngorok alhamdulillah, tanpa tak tiliki aku sik ngerti bojoku sik urip. Lho, apa wae balike nang Allah. Ini tapi nek urung diulang apa-apa ra iso balik nang Allah. Delok bojo lemu ngono. Anu, Pak. Sapa kae sing kuru ae? Oh, Julia Perez. Itu. Wong sendale ilang, nek wis biasa alhamdulillah. Tapi nek urung diulang nyebut sendale ilang, oh wedhus iki sapa ngono. Akhire ditenono mithqala dzarratin khairan yarah, atimu begitu dilebokno laboratoriume Allah ana wedhus. Wedhuse diceluk ya dus kowe kok ning atine wong iki ngopo? Nggih ya Allah kula mboten trima wong niki mlebu swarga. Lah kok iso kula tau difitnah nek wedhus iku nyolong sendal padahal saumur-umur ana wedhus nyolong sendal. Tuh. Niki ilmu dasar. Mula wong niku nek nyebut-nyebut asmane Allah duwe ilmu. Niku ana sumbere Ar-Rahman. Pelas asing dalam dunia lan akhirat. Dadi nek wis muni Ar-Rahman aja sembrono sampean. Apa wae sing ning donya niki mesti ya oleh rahmane Gusti Allah. Masih ya celeng ya oleh rahmane Allah. Masih ya kidang ya oleh rahmane Allah. Masih ya singa ya oleh rahmane Gusti Allah. Nek ana singa mangan kidang awak dhewe mesakno kidange, tapi nek ana singa mangan celeng awak dhewe wis nyukurno celenge. Padahal di hadapan Allah ora ana bedane singa mangan celeng utawa mangan apa kidang. Malah awak dhewe lali nek awak dhewe bendina ya mangan pitik. Lho mbok pikir pitik ora kepengin rabi, ya pengen. Ya mangan grame. Lho apa bedane? Nggih ta? Singa mangan kidang awak dhewe mangan pitik ngono pitik ngono mbok pikir ya meng menungso diizini maca bismillah. Lho.
Yahudi kok ning donya berarti Yahudi ya oleh rahmane Gusti Allah. Wong Nasrani ning donya oleh rahmane Allah. Mula wong nek rahmane iki wis manjing iso kepethuk sapa mawon kanthi ora bedak-bedake menungsa urip bareng. Akhire ya rukun. Ayo wis Kang, aku Islam tapi sampean Yahudi. Tapi wong sampean ning donya ya oleh rahmane Allah, sampean dibarokahi iso gawe pesawat. Nah wong Islam iku nek lunga haji butuh sampean mriki ya pesawate digawa. Mula akhire wong Islam nek lunga haji nganggo pesawate wong Yahudi. Lho, ora ana wong Yahudi gawe pesawat, awak dhewe lunga haji nglangi. Lho ini biasa dhewe. Kang aku kok pengen omong rada adoh ning ra iso ya. Dilala ana wong Korea agamane Buddha. Kang mrene aku butuh sampean, mula kono ngirim Samsung teng mriki. Sing Cina ngirim kipas angin manten anyar kok sumuk kangkepen arep ngopo-ngopo ra iso, goleki Cina tuku kipas angin. Bojone dhewe kok rupane mulai elek, goleki wong Prancis sing pinter gawe wedak, gawe parfum sedap wedak susuan. Wong kene wis ora gelem wong beras dideplok blonteng kabeh. Wih iki lho ngeten iki ya Allah lho. Iki ana pengajian sumpek kabeh kepengin ana drum. Celuki drum gawean apa niku Eropa rolling. Dunya urip kiai longa-longa bengi ngono goleki Cina tuku rokok. Biasa. Lah melawang nek dikire dadi ora pedhit-pedhit. Akhire napa? Sesuk sempurna petuk Ar-Rahim kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Lu dadakan ana wong maca Fatihah bismillah ilang ya kakune ora umum Kang. Apa ae salah ora iso trima beda. Mulane wong titir nanggrono wong kaku apa-apa ora iso awor wong niku delok nek maca Fatihah biasane bismillah ilang. Nggih mboten. Lah sampean delok ora usah ngelang. Lah mula kiai mau nek ngilangi bismillah ora usah ribut dadak. Iki bagian saka innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lha iku gek saka kono. Lha mula kiai santri ayem anteng sebab napa ngerti kabeh niki entuk rahmane Allah. Mula alhamdulillahirabbil alamin. Muji ya wis kabeh puji dheke Gusti Allah. Lah wis iso muji, lah wis kenal wis bismillah. Lah ana wong ora bismillah ning senengane muji ora kenal kok muji tutuk helm karo wong. Nek kenalan sik, Mbak namine sinten? Nami kula Yuni. Oh ya, yun. Sampean kok ayu. Ngono ora apa-apa. Lah nek ngerti-ngerti ayune Mbak wis sampluk helm. Lah mula kathah saniki wong alhamdulillah muji ning kliru. Allahu Akbar tapi kliru. Allahu Akbar iku Allah Maha Besar. Nek Allah Maha Besar berarti Allah ra kalingan apa? Masjid te kampung niki paling gede, masjid ora bakal kalingan apa-apa. Berarti Gusti Allah ora bakal kalingan barang donya. Ana wong mendem ora bakal ngaling-alingi Gusti Allah. Wong mendem kok ngaling-alingi pangeran. Wong donya sak isine wae ora iso ngaling-alingi Gusti Allah. Mula sampai nek wong mendem parani kaploken ngono ae nek wani. Aja nganggo Allahu Akbar, kegeden mosok Gusti Allah podhepno karo wong mendem. Iku padha karo laler ning bathuk kudune dibuak ngene ilang ben ketok gagah bawane sinsu. Akhire lamuke mabur si bathuke kroak lho. Sakniki niku kafir, musyrik, gawedhe kabeh senjatane niku. Ora ana sing cilik ndablek ngono ora ana saiki. Musyrik, kafir. Wong golek nomor nang kuburan wit gedhe wis dimusyrikno. Ana bocah kan sakniki biasanya golek nomor buntut niku togel. Nang kuburan serem wite gede musyrik ora apa-apa iki bocah apik. Bocah iku nek apik golek nomor ya ning wit gede kuburan niku bocah bener. Wong panggonane demit iku ning kono kok. Nek bocah ndablek niku ya golek nomor ning imaman masjid. Nah iki cah ndablek tenanan iki. Lho ngoten lho. Lha mula
muji keliru. Mula alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman balane meneh Ar-Rahman Ar-Rahim. Tadi alhamdulillah rabbil alamin duduk rabbil amrikiyin, duduk rabbil indonesiyin, mboten ning rabbil alamin. Apa ning alami ya oleh pangerane ya tetep Gusti Allah. Jadi sampean ora usah was. Nah, Ar-Rahman iku gandengane Ar-Rahim kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Lah nek urusan akhirat aja lali lho ya. Akhirat iki Allah iku maliki yaumiddin. Wis bendarane dina kiamat aja sembrono wis ta. Wong Islam aja lali nglakonana sing apik diitung sesuk. Mula aja sembrono wong Islam niku. Enak ning yang Islam umat Nabi ku paling enak. Umat Nabi Nuh ndablek ya klelep mati ngono ta. Umat Nabi Ibrahim ndablek badhok lamuk cikungunya mati kabeh ngono. Lah umat Nabi ora urus pokoke tambah ndablek tambah lemu. Iku bedane umat Nabi karena maliki yaumid diitung sesuk. Wis ora saiki. Sampeyan nyolong lah bendina ora bakal tangane prudul ora. Malah tambah rusak. Sampeyan gonta-ganti wong wedok rono rene ora kok njuk tugel ora. Malah tambah kuat fitness. Lho iku wong saiki beda nek zaman Nabi Lut langsung sawati kok langit tuwok ampun ngono. Lha umat Nabi merdeka kok. Hati-hati sampean dadi umat Nabi niki jebakan Batman. Soale maliki yaumiddin. Mati Gusti Allah iku ketok tenan iku sesuk pas dina kiamat saiki karepmu. Ayo. Masih ngrasani wong sampe jengking ora bakal lambemu terus monyong ora. Ku bedane. Allah Ar-Rahman welas asih dalam dunya lan akhirat. Lah elekmu iku kelirumu ning kene disung sesuk pas maliki yaumiddin. Lho hebat nang ngono. Lah sebab maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ayo ibadah terus njaluk tulung. Lah ibadah kan meng husnudzon. Wong tuaku wis tak wacakno Yasin. Ya Allah, muga-muga jenengan sawang jenengan tampi ben di ngapura. Ya Allah, kula ngene-ngene ya wis tak sedekahi tak slameti. Lha mula ora ana wong ribut, wong iya kana butuh wa iya kanas. Ta'in sampean niat ibadah, apa niati ibadah wis. Supaya sampean nek njaluk tulung pantes wong wis ibadah. Lah kadang wong saniki niku ora wibut, ora ana contone, ora ana tuntunane. Lho wong ibadah iki husnudzon. Saliyane ibadah mahdhah ya gawean dhewe. Ngono 7 dinan, nyodakoi wong, ngangge tumpeng, wiritan wacakno Yasin. Aku tak ngibadah bar salat maca Fatihah ping 7, Kulhu ping 7, Falak 7, Nas ping 7, Ya Rabbi bil Mustafa ping 5. Kula niat ibadah ya Allah, jenengan ngapunten sampai Jumat ngajeng karo Jumat sing wingi lho. Nak budu nas ta'in ojo kok terus mbok ora oleh ra ono tuntunane. Lho iki piye dodol? Wong ibadah niku husnudzon sing ngerti nameng Gusti Allah. Lho kok iso kaya dhewe iki ra oleh ngene, ra oleh ngene, ra oleh ngene. Jadi kadang sing wong lali, wong awak dhewe ku napa ibadah niku? Ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Tapi awak dhewe duwe tuntunan. Nggih, duwe namine siratal mustaqim, duwe Kanjeng Nabi munggah mendhuwur. Tapi aja lali mustaqim niku ya ana siratal ladzina. Sebab alladzina niku beda nek siratal mustaqim kawitan ya tetep Kanjeng Nabi, tapi sing petuk Nabi niku sahabat nggih wong Arab tok. Mula sahabat niku jenengane Abu Bakar, Umar, Utsman. Ora ana sahabat jenengane Tukijo ora ana. Joni ngono ya mboten enten. Wong sahabat niku nameng wong Mekah. Tapi sampai awak dhewe duwe iman niki, duwe wong akeh. Wonten teng mriku Mbah Hamid, ana mriku Mbah Bajuri, ana mriku Mbah Maftah Bajuri, ana Mbah Sumarni, kabeh iku wong-wong sing duduhke ade iman. Lha ngoten niku mbiyen ya ana sing duduhke
Sing duduke mbiyen ya murid-muridé Kiai Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari ya diduduke iman niku kali sinten? Kali Kiai Asy'ari. Kiai Asy'ari teng dhuwure meneh dituduhne kali Kiai Khairon utawa Mbah Gareng. Dituduhno kalian Mbah Abdul Wahid Salatiga, dituduhne kalian Mbah Abdul Halim Boyo lali. Mbah Abdul Halim niku murid Mbah Sufyan Tuban. Mbah Sufyan diulangi kalian Mbah Jabar Tuban, Mbah Jabar diulangi kalian Mbah Abdurrahman Lasem, diulangi kalian Mbah Abdul Halim Benowo, putra Joko Tingkir ya sing asline saking mriki. Lha ngaten lho. Lah Mbah Abdul Halim ngerti iman siratal ladzinane niku diulangi kalian Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Sunan Geseng ngerti iman diulang kalian Sunan Kalijogo. Jeung Sunan Kalijogo ngerti iman diulang Sunan Bonang. Sunan Bonang ngerti iman diulang Sunan Ampel. Mbah Ngampel diulang Mbah Ibrahim Asmara Kondi, ngerti iman diulang Syekh Jumadil Kubro. Syekh Jumadil Kubro diulang Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Ahmad Jalaluddin, diulang Sayyid Abdul Malik, diulang Sayyid Alawi Amil Faqih, diulang Sayyid Ahmad Sokhib Mirbat, diulang Sayyid Ali Khalid Qasam, diulang Sayyid Alwi, diulang Sayyid Muhammad, diulang Sayyid Alwi, diulang Sayyid Ubaidillah, diulang Sayyid Ahmad Al-Muhajir, diulang Sayyid Aisyah, diulang Sayyid Ubaidillah, diulang Sayyid Muhammad, diulang Sayyid Ali Uraidi, diulang Sayyid Ja'far Shadiq, diulang Sayyid Bakir, diulang Sayyid Ali Zainal Abidin, diulang Sayyidina Hasan Husain, diulang Sayyidina Ali. Lah iki sing diulang langsung kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha dadi siratal mustaqim niku ya mengku siratal ladzina mula ana ahli sunnah wal jamaah. Lah mula kiai niku ngerti nameng jamaahe ulama. Mula gayane ya gaya nurut ulama ora tau njaluk kaya gayane murid Nabi. Nek murid Nabi ya wong Mekah kono gaya Mekah, jak mangan ngangge driji telu nggih saged wong sing dimaem sami-sami kurma. Lah murid ulama sing dimaem niku soto seger, kita soto ndelik. Nek ngangge driji telu ya kocar kancir lho niku pangkate, mula benten. Sahabat dijak jubahan nggih saged wong panggonane resik tanahe padha arepe. Murid ulama jak jubahan rasida tandur rasida derep. Mula kali para ulama jubah niki klambi syar'i diketok jenengane klambi syar'un. Ora ndek huruf ain duwene mula syar'un jenenge sarung, saruan jenenge sarungan. Ngono lho Kang. Lah terus takbir aurate wong lanang baina surra warubah wudel kali dengkul. Mula ana cantolane blebetan mriki mula takbire Allahu Akbar nyantol. Mula kiai cu Allahu Akbar wis nyantol. Sing ra duwe blebetan Allahu Akbar sakmene kuwatir melorot. Kita sebagai muridnya ulama biar tidak lupa kita dibikinkan wadah Nahdlatul Ulama. Nek murid Nabi ngono Nahdlatul Sahabah. Nggih mula NU niku nameng Nahdlatul Ulama sebab sampean iki pangkate nameng murid ulama. Sing ulama iku ulama boyo lali. Lah mula ulama niku ngajak salat ya padha. Nek zaman Nabi Allahu Akbar Allahu Akbar. Iku Bilal. Begitu langsung ngono wis ngenteni Nabi salat mula langsung iso komat. Lah murid ulama mriki jam 11:30 diajak salat zuhur isih ning sawah. Lah mula kiai ini akhirnya mundur setengah loro biasa mawon. Adzane ya ora Allahu Akbar Allahu Akbar mboten tapi Allahu Akbar Allahu Akbar. Cek rada suwe wong karo ngenteni. Sik ora teko ya dinteni meneh. Rabbana ya Rabbana Rabbana walamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Akhirnya ana teko siji loro krepyek ora nang mlebu malah rokokan ngarep masjid. Kiyaine pegel tombo ati, wong pegel ya nambani atine dhewe nggih. Wareng tinteni ra mlebu-mlebu kiyaine ngamuk. Diuruki anjangan, jangan jeroan lepu. Oh. Pinter iki lho. Niki sebab siratal ladzina ado tenan. Mboten main-main. Terus salat Allahu akbar. Nek wong mriki ra khusyuk, nek wong mriki khusyuk wong pemancar utama. Mriki kan pemancar lokal. Sinyale kadang ilang, kadang ono. Ketekan bakso ilang sinyale, ono ting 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 bakso ilang. Mula bocor kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa, alladzi qaddara fahada, alladzi akhrajal mar'a. Suwe tenan iki. Suwe nek blahene. Sing imami mesti imam anyaran nih. Suwe lagi semangat iki akhire. Wegel ngono gitu. Akhire sirahe bocor mikir napa-napa bar salat dijak zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Lho, niki sebab napa? Kok iso gedhe-gedhe? Kono sing protes lho, sahabat iki nek dikir meneng, sahabat muridé Nabi menenge ne atine nang Gusti Allah. Lah muridé ulama kene jak meneng turu. Lha iki jenenge ahli sunnah wal jamaah. Beda jamaah iki salate padha. Terus mriki muni la ilaha illallah supaya napa sing sepuh-sepuh krungu terus nirakno mulo bejo sampean melu NU niku. Nek sampean melu liyane NU ora iso zikir wong kiyaine mek ketop-ketop ngene tok. Maca apa, Mbah? Mbah. Lho ngeten iki lho ya Allah. Niki wong kelangan alladzina rumangsane niku siratal mustaqim niku langsung siratal anbiya wal mursalin dhuwur ngono ya ora. Ana siratal ulama iwas sholihin ono. Siratal syuhada. Nah, siratal syuhada iki zaman perang Kanjeng Nabi. Siratal auliya zamane para wali. Siratal apa ulama zamane awak dhewe. Mula dhuwur dhewe Allahumma hdinas siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin. Tetep mawon Allahumma hdinas siratal mustaqim siratal syuhada. Termane Allahumma hdinas siratal mustaqim siratal auliya. Ngisuk maneh siratal ulama. Lha iki lho. Iki maknane siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Lah mladene aman, santri aman. Ngerti, oh iki zaman Nabi bakas jenggot, bakas kathok cingkrang. Iki zaman Nabi biyen bakas. Wis, bakasane sahabat ngisor oh bakas Quran. Ra iso diwaca, maune longkek-longkek kaya cacing Qurane sahabat, paringi titik-titik kali Abdul Aswad Ad-Duali, sebar maneh ngisore ra iso maca dikharokati kali Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, sebar maneh sing maca Quran ilate ora padha, wong Andalusia wadduha wadduhi, wong Turki mustaqim mustakin, wong Padang lakanut lakanui, wong Sunda alladzina alladzina, wong Jawa alhamdulillah alkamdu, ya hayu ya qayyum ya kayu ku ya ka. Mula digaweke ilmu at-tajwid fi qiraatil Quran tahun 250 Hijriah sing maringke ilmu naminipun Abu Ubay Qasim bin Salam. Tuh insyaallah terus Islam pindah ning Persia, bahasan Hindu Islam karo apa Majusi zaman Sayyidina Ali. Piye wong Majusi iki iso Islam ora? Sayyidina Ali sanggup ngislamno Raja Rustum, wong Jawa ngarani Rustam niku. Raja Persia, Majusi agamane mek mantu Sayyidina Husain, lahir Sayyid Ali Zainal Abidin. Mula begitu wong Majusi nyembah geni, genine niku biasanya digele bangunan dhuwur namine Manara. Begitu mlebu Islam genine diguang, Manarane gele ngarep
masjid. Akhirnya wong delok masjid Persia kok apik-apik duwe manara, wong Islam sak donya bangun manara tekan Boyolali jenenge menara. Oh, jangan beda-beda. Dipikir iku kerjaane wong Makkah Madinah, mboten niku wong Persia, wong Majusi. Nggih, terus teng mriku perang bakas kekuasaan Sayyidina Ali sedo sampai Sayyidina Husain dipateni sampeyan iso mbayangno putune Nabi rebutan kekuasaan sing neng kono putune Nabi dipateni supaya putune Nabi tidak melu rebutan kekuasaan. Iku jenenge zaman khilafah kuwi. Paten-patenan kaya ngono. Wong kene arep melu ya tawur, Suriah tawur, Afghanistan tawur. Lah akhirnya putune Nabi sedo tanggal 10 Asyura. Wong Jawa cek ora lali Asyura diarani sura. Mula ulan sura diperingeti ora mantu, ora nikahno anak, ora seneng-seneng, soalnya bulan duka aja seneng. Gawe bubur merah putih, tanda darah yang tumpah, tulang yang pecah. Terus gawe santunan anak yatim. Lu wong Jawa iki jago nek gawe peneral lali asal usul niku. Sing Jogja muter beteng ping 7 aja kokean ngomong, soalnya bulan duka aja kokean lambe. Sing Solo muteri beteng ngetutno kebo Kiai Slamet. Ngoten lho. Aja Kiai Slamet, aja kokean dandan. Tapi wong ning ora paham alok-alok, wong Jawa tahayul, soalnya percaya Nyi Roro Kidul mantu. Ha niku wong geblek jaruk dituthuk ndase wong ngono. Ya, njaluk tawem piling ping 7 sampai penjut ngono. Soale sing ngarani wong Jawa tahayul Nyi Roro Kidul mantu niku wong Londo. Tiang Londo ngongkon namine Abdullah, santri kere teng daerah Bakaran Pati. Akhirnya ora kuat melu Islam melu Londo. Akhirnya terkenal jenengane Tunggul Wulung. Nulis serat kali sing setunggal namine pun serat Sabdo Palon Naya Kinggong, sing siji Darmo Gandul Gatholoco. Sing Sabdo Palon Naya Kinggong nerangaken sing nyerang Majapahit niku Demak, padahal sing nyerang Majapahit niku Girindrawardana saking Kediri. Girindrawardana diserang Raden Fatah putrane Brawijaya limo. Lho, diwolak-walik ceritane niku seolah-olah anak kurang ajar nyerang bapakne. Sing kaping pindho nulis Sabdo Palon Naya sing kaping pindho Darmo Gandul Gatholoco. Darmo Gandul niku serat purna. Sak derma gandul, maksudnya barang kok sak derma gandul niku napa ya ndok loro niku. Gandul teng pundi teng Gatholoco. Gatholoco niku alok-alok wong Islam sing sunat gathule mlonco soalnya ora ana kulite. Mula Darmo Gandul teng Gatholoco sempurna uripe nek petuk Dewi Perjiwati. Lah Farji niku bahasa Arab, Jawa ne maknane dalan bayi. Lah niki lho wong purna ya ngono iki nek ngarang ini wong kentir tenan kuwi. Lah dalam perjalanan mencari Dewi Perjiwati niku petuk Nyi Roro Kidul lagi mantu ulan sura. Lho critane ngoten niku. Lha niku mulai sampean ya nek ndelok ngono sing paham mek ra dibujuki karo londo. Niku Islam. Mulane masyaallah kadang wong nek ora paham malah belak medeni wong-wong niku. Kaya mbiyen para wali gambarno, ya. Gambarno wong mati. Wong mati niku nek Jawa kan reinkarnasi, tapi nek Islam mati ku ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bablas mati ngoten. Lah wong Jawa diulangi urip aja lali sangkan paraning dumadi niku lho Jawa. Terus dingendikane iku seolah-olah omongane Semar, padahal niku pengendikane para wali cek ngerti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah dielingno supaya wong Jawa niku gampang eling gek tembang. Soale wong Jawa niku hobine nembang, nek ditembangne mesti gampang eling. Wong Jawa kan hobi nembang. Lungguh-lungguh weruh mentok ya nembang mentok tak kandhani, mentok kok dikandhani. Weruh lintang ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Weruh semut ya semut ireng anak kebo pongkang nembang.
Ana bebek ya bebek adus kali nututi sabun mandi wong bebek ora sabun mandi. Lho bahkan wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora ana sing duwe, jenenge tembang silit. Wong Jawa tok sing duwe tembang silit, demok silit, gudi kenayo kendang jebol ayo bol. Iku wong Jawa tok sing duwe. Liyane ra ono. Lah tembange niku diarani maca pat. Wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat iku kancane nyawa sing medhun teng alam donya, manggon jero raga. Nyawa king akhirat manggon jero raga, raga gawean donya. Nyawa medhun kancane papat, sebelah kiwa iblis loro nyasarno jenenge jin korin, sebelah loro sebelah tengen malaikat loro gandoli jenenge apa wong Jawa ora paham mula dijenengke dulur papat lima pancer. Mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur kiwa, pengen bojo ayu nek dulur tengen maca ya Rahmanu ya Rahim. Nek dulur kiwa macane sunamata kaji hajiku jaran goyang. Pengen rusa nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah. Nek dulur kiwa sunamata kaji hajiku Bandung Bondo. Oso pengen sugih nek dulur tengen lah ya Fatahu ya Rozak. Lah nek dulur kiwa gowo pitik cemani munggah gunung Kawi padha sugih. Lah mula kiai karo dukun iki padha nek tirakate padha kuwate ya padha mandine. Wong padha padange. Golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau adus ya ketemu, padha padange. Cuman padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong. Lah golek pitik ilang ya lampu baterai sentolop ya pitike ketemu ngangge blarak dikentel diobong pitike ketemu lampune isih utuh blarake entek kok obong. Lha iku bedane nar karo nur. Lha iku nandhakaken para wali zaman semonten pun ngaji kitab Ikhya. Wong wis ngerti bedane nar kali nur lho. Cuman disampaikno wong Jawa ya kudu pinter. Mula tembang kang kawitan Mas Kumambang, kemambange nyawa medhun alam nah sanggut ngapati sambut mitoni bareng ngono tembange mijil lahir akeh kok lanang loro wedok siji wedhuse. Lah nek wandu siji setengah. Lebar mijil tembange kinanti. Lah cilik-cilik ngeten niki sangoni kanthi agama kanthi akhlak lebokno pondok pesantren diwulang ngaji ora gelem ngaji saduk. Soale nek ra ngasi diulang ngaji kinanti agama kinanti akhlak anak menungso kesusul tembang sinom bakal dadi cah nom wis mulai ndablek. Apa meneh bar sinom tembange asmara dono mulai ke taman asmara jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Lah iya rasa coklat. Lah nek wis bar standar apa bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga. Bareng ngoten dandang gula ketemu dandang pahit ketemu gula lagi merasakan manis pahitnya kehidupan. Bareng ngoten niku tembange durma wayahe berdharma bakti. Cara gedang metu wae iku pakan manuk, pelem metu wae iku pakan codot, wae menungso apa. Nek ranang berdharma bakti menungso kesusul tembang pangkur wis wayahe mungkur, dengkul wis linu, untu wis protol, tato naga mangap wis mengkeret dadi gambar cacing. Tato garuda ning bau wis mengkeret dadi gambar emprit. Lah nek wis bar pangkur petuk tembang megat ro copot raga sak sukmane terakhir tembange pucung menungso meng dipocong sluku bathok lebokke lawang ciuk mulai wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mungkar nakir takoni marrobuka awallahu rabbi Allah. Malaikat mungkar nakir ngamuk tapuk lambene wet tahan malaikat raqib aja piye muni Allah ra iso. Iya iku ilat susukan. Lat boyo lali ora diali batak dene ana caraka. Lah wis gelem belajar wis angger pengajian ya teko. Belajar ngulang lambene ngulang. Nah kok turu? Ora apa-apa to wong sinau turu iki oleh. Nek ngaji kok matane melek, matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu berarti bokonge tok sing ngaji. Ya sesuk paling takoni ndi ganjarane matamu pun telas ya Allah. Wong bar ngaji ana bokong kula muni, wow entek.
Lah ganjaranmu ning ndi sing kadhase sing teng bokong tese. Delok bokonge wa tasyadu arjuluhum. Oh iya bokonge ana wis bokongmu mlebu swarga. Hah, bokong tok ya Allah. Oh kabeh ngono. Mula ngene iki diniati belajar supaya sak waya-waya mati wis klebu matine wong belajar. Syukur teng mriki enten toreko, enten mboten? Pun nang daftar nang kondo yai kula derek toreko, kula daftar. Wiritane ping pinten yai? Ping 100, mboten kuat yai. Lah kuatmu ping pira? Ping gangsal. Lah sing 95 sapa? Panjenengan ngono. Wis jujur-jujuran mawon, blak-blakan. Wis aja ngasih kok mbujuki guru. Lah kok aku sing nanggung piye? Panjenengan kan sopir yai. Kula kan penumpang turu ngorok tekan nggon. Panjenengan sopir kudu melek maca plang. Pokoke engke nek medhun tak bayar. Niki lho napa? Kula nderek Allahumma katut sak waya-waya mati kecatet matine wong belajar. Lho hebate para ulama biyen niku. Nek ra gelem belajar marrobuka tapuk cepak. Canggah gulune. Dadi waring wedi delok akhirat cemplung nang neraka diudhek angkat gantung kaya siwur. Tutuki modal madil kotarangan bodol digecek ajur mumur kaya gedebok basa. Mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok basa. Lho ngene iki unek aran ana ulangan Hindu tapuk lambimu kae. Lah kali Sunan Bonang dikekne gamelan slendro pelok munine nang ning nang nong dang gong urip iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono. Kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Wong urip ya ngono, kadang apik, kadang elek. Nek apik terus malaikat, elek terus iblis. Nah menungso ya kadang apik, kadang elek. Nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono. Tapi nek pengen pungkasan apik, dang gong, dang balik nang Sang Hyang Agung, dang bali nang Gusti Allah. Ane wong Boyolali ra ngerti nang ning nang nong dang ngono. Ya. Lho ngono iku ulangan-ulangan wali biyen soalé jamaah Jawa. Pengen dadi wong apik ya mek tangan ngene tok. Iki aja lali ya iki jenthik. Nggih. Jenthik manane aja otak-atik barang liyan aja nyolongan. Ora dalili asyariku asyarikatu fakta wa idyauma. Hadise law anna Fatimah binti syarakat laqata tiyamboten meng jenthik. Aja otak-atik barang liyan. Iki tak jenenge jenthik soalé nggo nginjem silite pitik. Iki jari manis dadi wong sing manis sing aja manis-manis rai. Penunggul dadi wong sing unggul ning aja sombong-sombong. Penuduh nek iso nudune wong sira dadi jempol. Ngono tok mbene mulang range wong sing dilawang Jawa. Lah itulah yang jadi prinsip dasar ahli sunnah wal jamaah. Jamaah kaya ngapa? Poso ya padha kabeh, poso kono, poso kene khaitil abyadi, khaitil aswadi. Tapi wong kene nek poso ora khusuk sebab metu kongo mah weruh jambu, weruh rambutan. Mula karo para kiai ndang turu beda karo wong Arab, metu kongo mah weruh padang pasir. Sing pengin mangan padang pasir ya sapa ya ora ono. Turu. Dalile napa yai? Naumuso imin ibadatun, turune wong poso ibadah. Bareng turu terus kiyaine sepi ning pasar tuku mercon, akhirnya dar-dor. Makanya nggak usah heran kalau ada mercon di bulan Ramadan, karena bagi santri mercon adalah perangkat ahli sunnah wal jamaah. Ya Allah. Nggih. Terus nek bengi tok nek bengi tok sahur ora sahur sak karepmu. Ya inilah caranya ulama. Haji ora langsung neng Mekah, latihan sik neng alun-alun Boyo. Lali labbaik Allahumma hajjan kapai triplek. Nggih wis biasa ngoten niku. Iki ra tau petuk nabi, sampean tau petuk? Ya durung. Sahabat ya assalamualaikum ya Rasulullah. Lah iki murid ulama ra tau petuk ya terbangan. Sing cara desa ya Kanjeng Nabi Muhammad. Lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Mulut tahun gajah. Cah desa apal mesti. Lah nek santri ngeten iki ya sece wong luwih pinter. Marhaban ya nurul aini marhaban ya
antal Husaini Allah marhaban marhaban. Santri nom ya. Ane sing senengane duror ya. Assalamun mustamirun kullakini atajandat. Nah santri ini tuwek-tuwek ya. Halo ya Nabi. Salam alaika. Jadi wis tuwa, napase wis entek. Ibu-ibu sing senengane dangdutan ya dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabi Aisyah. Nyantol. Ada batayaji. Ya Uhailal Jud. Ya Uhailal Jud. Ya Uhailal Jud wal karami. Duhai senangnya. Jawa. Sing seneng India ya Indianan. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rab. Langsung nyantap. At-fataya jiratal alami ya wailal jud. Alami nakhnu jiranum bidal Ami haramil ikhzan Na'riful badha Huna Safa wal baytu ya'lafuna Tumhiho mata Tumhiho India lagi lah ya. Sing Jawa ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam alaika. Angeli ya numpak. Nah. Angge biasa. Jawa. Lah mula akhire wong Jawa niku seneng tenan karo Nabi wong diulangi. Masih orang ngerti dalile jak mulutan ya teko njaluk ingkung kei, mbelek wedhus kei. Sumbangan apa anggere muni mulutan sak tumpeng-tumpenge metu kabeh senajan ora ngerti dalile tapi tukul seneng lho hebate ulama. Wong ora ngerti dalile ning tukul seneng. Sing siji takok dalile apa? Ora penting. Aku ora ngerti dalil ora patheken ning aku seneng karo Nabi. Seperti aku tidak mengerti kenapa aku cinta padamu. Sing penting aku saiki seneng. Kenapa cinta ora urus. Lho wong Islam ora dikongkon ngapalno dalil seneng nang Kanjeng. Ora kongkon ngapalno dalil seneng, wong dikongkon seneng. Lho kok dadak golek dalile barang kakean gawean kowe iki. Kita ini kan disuruh cinta. Lah nek wis seneng ya wis ora ngerti dalile, ora penting. Kaya sampean, wong wis dikongkon kawin ya kawin ngerti dalile ora penting, ora ngerti ora urus. Sing penting metu anak. Ya wis kok angel. Apa terus arep kumpul ngono, Dik, dalile apa ya iki ya? Dalile piye iki ngono? Ora sida, bakas dalil ora sida kumpul, padu malahan. Wis mending langsung gawe wis ora dadak khusyuk kok ora penting ora khusyuk. Ayo terus. Metu anake. Lha kan padha karo bocah saiki, wis ngerti seneng Nabi. Ora urus mbok dilokno ya nana ya ngene. Iku sampean takoni dalile, mbok ora ngerti apa dalile. Sampai ana gendera sleng ya munggah, gendera bal-balan ya munggah lho. Ora ana sing ngerti dalile, ora penting dalile apa. Pokoke aku teko ana Habib saya selawatan. Ya nana. Ngene wis tekan esuk. Ora kumanan gendera iya ngene. Tangane pegel iya ngene. Ndang ngene niki bab seneng, bab mahabbah.
Rasa dadak cerewet kok takok dalile barang wong seneng kok takok dalile. Ana sing protes, mosok seneng joget barang. Seneng iki biyen ya sing ngono iku lho. Weruh pacare adoh. Yes. Biasa. Apa itu kalian ini berlebihan? Mosok cinta kok ayah Rabbi bil Mustafa balik makosidana. Lah, rasa dadak ribut wong kalimat cinta kok mbok musyrik-musyrikno. Jenenge kalimat cinta nek mbok delok cara fikih mesti musyrik. Apa coba? Dik, sehari aku tidak bertemu denganmu, mati aku. Lha iku nek cara fikih apa ora musyrik, mosok ora perlu sedina mati. Kalimat cinta iku aneh. Ingin ku mati bila tak ingat dosa. Ingin rasanya aku pulang ke rahim ibu. Wah itu kalimat cinta mbok bakas tawur karo bapakmu sampean. Lendasmu sakmono gedene kok balik ke rahim ibu. Loh, ini kalimat mahabbah jangan dilihat dari sisi ilmu fakih bubar nih sampean delok teko fakih. Roma Irama pacare mati, musyrik. Ku tahu rumus dunia. Emang kowe ngerti rumusnya donya? Kaya Gusti Allah emang. Lah nggih, topik nih ya, opik nih ya. Niku nek wis kadung bersair ya iku musyrik sampeyan. Mosok hanya dirimu yang bisa membuatku tenang, tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Musyrik kowe tanpa dirimu merasa hilang dan sepi kaya ora Gusti Allah. Iku kalimat cinta. Pacar hilang tak kok Gusti Allah, biasa. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu. Loh coba. Pacar hilangnya tak kok Gusti Allah. Ini lah bahasa mahabbah, jangan didelok teko fikih. Nek ngono musyrik kabeh. Robi ala dawiyah, begitu cinta nang Allah, syair ya Allah, kalau ada nikmat buatku di dunia aku gak butuh ya Allah, paring ke musuh-musuh jenengan mawon. Kalau ada nikmat buatku di akhirat aku juga gak butuh, berikan sama kekasihmu ya Allah. Kalau ibadahku karena aku pengen surga, tutup surga itu dariku. Nek ibadahku lo krono wedi neraka, buka neraka obong kula teng jero neraka. Tapi ya Allah, kalau ibadahku karena aku rindu padamu, awas jangan kau palingkan wajahmu dariku. Mani men. Ora wani bahasa mahabbah, bahasa cinta kok bahas. Nggih, saya Jalaluddin Rumi begitu jatuh cinta sama Allah, pidato. Saya Jalaluddin Rumi arep dikepruki wong sak kampung. Hoi, dulur-dulur kumpul nggih. Ana apa Syekh? Dina iki lho. Gusti Allah rugi, aku bathi. Karepmu piye Gusti Allah rugi kowe sing bathi? Iya, hari ini Allah rugi, aku yang beruntung. Wah, ora ditonyo ngaku lho, ora rugi. Piye karepmu? Mumpung dikepruki wong akeh. Ya, Gusti Allah rugi. Soalnya hari ini aku sudah saling mencintai sama Allah. Allah mencintaiku, aku mencintai Allah. Aku oleh Gusti Allah, zat sing agunge kaya ngono. Aku lak bathi, nek Gusti Allah oleh aku kaya ngene tok rugi. Itu kalimat saya kalau berjalan cinta. Ana wong pidato, bahasane ya beda. Ya dulur kumpul sini. Apa Mas? Aku wong sing iso melayu teko rahmati Gusti Allah. Aku bisa terhindar dari rahmatnya Allah. Poh, mau ngamuk kabeh wong. Mosok wong iso menghindar dari rahmatnya Allah. Tapi dituwonyo benjut, pidato meneh. Wah, dina iki aku sing paling gedeng karo barang hak. Tonyone wong.